Undangmu sak mene apa ora? Ya sak mene iki, Bul. Tau wilih nami. Kok ngene? Aku tak ngerti cek. Uh-oh. Oh no. Yo, maling kowe. Kowe maling kota amal. Hah? Maling? Pancen aku ki wong elek, Jek. Mantan preman berandalan tawuran wis terhandal aku. Alah. Tak lapori RT awakmu. Astaghfirullahaladzim, ampunilah dosa-dosa ojek. Nah, Sek, bayaranmu kerja. Joga, tolongan yang mau bayari aku. Haram bagiku, halal bagimu. Astaghfirullahaladzim, uang lek kadung terkenal elek. Arep ngelakoni api yo. Di mata masyarakat penilaiannya bangga elek. Gerak gerikmu wis persis maling, Bun. Seraiso. Astagfirullahaladzim. Aku aslinya ora pamer, Cek. Moh aku pamer. Berhubung kowe mencurigai aku. Gila, dilokan. Hah? Sing apik yo ngene iki lho, Cek. Asline gak oleh dituduh-tuduhne. Kowe iki mencurigai aku marai. Sepurane ya, Bul. Aku wis suudon karo awakmu. Ya wis nek ngono bayar aku ndi? Ya. Heh. Kerja tolong dino bayar aku mek 10.000, Bul. Gak oleh dituduh-tuduhne wong. Disaki ilang kok. Lek mung jengking-jengking telung dino. Ayo. Loh, arep kuwi nang TV. Ben aman. Pikir-pikir lah duit petang atus wis digawe karaoke karo dem-deman iki peh ora apik, Cek. Heeh, Bul. Oh, to? Yo. Entuk. Ya tapi ora apik to. Heeh. Mending digawe kemang to, berguna. Ya, positif. Delokan, Cek. Ilu tingkah laku wanita-wanita terpesona melihatku. Ada? Ya, no. Mergo adewe melakukan hal yang positif. Ada? Jelas. Adewe kan makhluk spesial. Oke, baik. Bagus. Riwi. Lah iya, kaya wong bingung ya to, Mbak Dewi. Cantik, cantik. Kowe ngerti dompetku ilang ora? Nyemangi goleki to, Bu. Jek. Enak duit akeh, enak barang berhargane barang lho. Astagfirullahalazim. Oke, baik, baik. Jek, kowe ngalor, aku ngidul. Wegah, nah aku ora urus lek karo Mbak Dewi. Oh no. Alah, nyoh, tak tambahi. Ya, diwangi goleki. Ya. Piye, Bul? Temu apa urung? Durung, Mbok De, belum. Lah, wis goleki ning kene. Kono lho. Golek yo tanggane enggone piye tejane kae. Oh, lah KTP-ne nek ning jero dompet, engko lek ditemung terus dia pinjaman online piye? Oh, my.
my god. Tidak semudah itu, Bode. Tenang ae. Aku duwe penerawangane super tajam. Hari iki lak temu. Jek, temu. Wah, lemes bodi. Kowe wetengku. Utakmu bado kantong. Nah, tak tambahi. Gituku sego. Goleki neh sampai temu. Tapi ya to, Bul, ketemu kok gak temu-temui. Astagfirullahaladzim. Sing tenang, sing sareh. Pikirane diselehne ya. Lek bakale ketemu, panggah dipertemukan. Kayak kita berdua ngono. Wah, piye to, Bul, Bul? Dengan satu tek, Anda akan merasuk ke pikiran yang lebih dalam. Lebih dalam. Loh, Bul? Kelingan Bul aku, Bul. Ha. Ah. Ah, ngendi, yo? Ah. Ah, uteke dilos uteke. Lah kowe napa numpak? Udut. Lah nek ndi to, Mbok Dik? Lah iki gila. Ya, alhamdulillah. Untung aku burung ngarani wong. Jatuh oh, gepuki to aku. Beh. Mbok Dik arep nyandi. Boleh. Aku nunut ya, bareng. Ya, saya nunut puteran. Oh, oke. Semangat aku, Bul. Gunceng kan, Budi? Nah, gua kan kamu. Iya. Bul, aku tak goleki ning kono. Kowe goleki panjang ning kene ae. Yo. Saya tebul. Lah kene mau jek kok ngomongi lek wis temu. Lah. Wis aku mandek kene, Bu, Dik. Suwun yo. Wis, aku ya suwun ya. Oh. Ini aku maling kota amal, tunggu ruwo sawah.